Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu amma ba'd. Sedaya ingkang sami rawuh utaminipun Habib Syafiq Al-Kaf, Habib Muhammad Al-Hinduan, Habib Zahir Al-Hinduan, inggih putra kekalih sanging panjenenganipun Habib Abdullah Al-Hinduan ingkang maringi amanat selapanan wonten mriki. Pramila kula suwun setiap selapan sepindah malam Senin Wage Bapak Ibu saged rawuh wonten mriki. Semakin kata semakin sae. Sedaya ingkang kula hormati Habib Hasan, Habib Alwi, Habib Umar, Habib Jawa sing namine Habib. Khususipun tamu-tamu ingkang kula mulyakaken, alhamdulillah dalu niki saged ngawontenaken maulid sareng-sareng ingkang mestinipun dipun pasakan kalayan ngaji ahad pagi. Tapi ngengeti suasananya sing puana sing eden, akhirnya konten sing usul dipindah dalu. Nah ngepasi di enjing lajeng dalune niki. Insyaallah mangke ke depan tetep ngoten terus lan maulite kula deke ba'da maulud akhir. Syukur-syukur nek saged ahad legi dicekek maulid ba'da maulid akhir nek iso dipasno ahad legi ya mergo niku wetone kula. Ahad legi niku pinten nggih? Ahad yang sal 5. 5 nggih. Nggih 5. 10. 5 tambah 5, 10 ya. Paling cendek itu angka 10 itu. Cici ben 0 itu. Tapi legi, legi itu manis. Karena bojoku gelem merupakan aku manis. Oke, kula usahakan ba'da maulud, nek saged di pas ahad legi. Syukur-syukur pas hari santri. Itu kelahiran kula hari santri. 22 bulan 10 itu hari santri. Mulane sing paham santri niku kula nggih. Santri, santri ku maknane napa mecah iku liyane aku ora ngerti. Dari di kabeh ya. Santri ku kabeh kebisan kudu dipinteri. Nggih, dadi sembarang kudu isonan. Masa ya kudu iso. Napa umba-umba ya kudu iso, ngepel ya kudu iso. Nahwu ya kudu iso, fikih kudu iso, tauhid kudu iso. Kok kabeh kebisan kudu dipin. Lah nek santri iki jek basa Jawa ora wong anjen santri, kabeh kebisan dipinteri. Kok nek wis dadi kiai ngale basa Arab, mrene kiai iku sangka hafal qi ayi. Qi ngreksa sira, njaga sira, ayi ing pira-pira ayat-ayat ingsun. Ini kiai ku wong sing mampu njogo ayat-ayatnya Allah. Fasolli li rabbika wanhar. Ngoten niku kiai ya iso njogo salat terus mulih nyembelih kurban. Nah napa mon ayate dijogo. Ini kiai kudu iso njogo ayat. Qi ayi. Qi ngreksa sira ayi ing pira-pira ayat-ayat ingsun. Dadi ukurane kiai ku nek wis iso njogo Al-Qur'an. Artine napa? Lelampahe ngangge dasar Al-Qur'an. Menawi para habaib langkung inggil malih. Habaib niku maknane orang-orang yang dicintai Allah dan dicintai Rasulullah. Atau dibalik, beliau-beliau yang mencintai Allah dan mencintai Rasulullah. Lah nek ana habib kok ora cinta ring Allah, ora cinta ring Rasulullah ya lucu kira. Mesti Habib Jawa. Jenenge tok sing Habib.
Lah niki kula sebagai ketua panitia ngaturaken matur nuwun ingkang sak kata-kataipun. Sumbangan napa kemawon alhamdulillah berase turah telung sak nek boten lepat. Alhamdulillah. Lan mugi-mugi donga sing paling istimewa mangke kita suwunaken dumateng Habib Syafiq. Donga ingkang paling istimewa niki zaman pun kados ngeten. Barang apik diolok-olok, barang Allah dimulyakno, wong salah dibela, wong bener disalahno, iki wis tutuk mangsane. Udan salah mangsa ya wis tutuk mangsane. Iki urang mene urung ana udan blas, mongko biasane kan kudu dikawiti napa labuh sik bar labuh lagi rendeng. Nah, iki wis meh rendeng urung ana udan. Mongko wis meh janu, wis meh Desember kira. Wis meh Desember urung ana labuh. Biasane kan kudu ana labuh sik, kudu nandur jagung. Bar nandur jagung terus ngundhah, bar ngundhah terus Desember udan deres mulai nandur pari. Tapi wong kudus wong ahli kok nggih. Kudus mbek ra ana udan ya iso nandur. Ana wong kudus sing saking ahline iku nandur disebar langsung ngundhah. Nyebar kacang atom. Ya disebar langsung ngundhah. Temriki kula mboten badhe tausiah. Nggih, kenten jame nggih pun 9:30, biasane panji selesaine nggih 9:30. Mong kula kali panjenengan mangke kula suwun sareng-sareng ndongaake sedherek kita sing teng Palestina. Jenengan rasa janggal ta mboten bayi dibomi? Nun. Janggal diboi sanget ra? Niku durung sepira. Durung sepi peristiwa Karbala. Sayyid Husain dipenggal sirahipun dinggo bal-balan telung dino telung bengi. Masya Allah. Upama niki ana wong jengguk Habib nek aku wani tak joto jiwa. Lah niku dipenggal sirahe nggo bal-balan telung dino telung bengi. Lah panjen Allah ngersakno gawe peristiwa kaya ngono. Ning Allah duduhno hikmah sing gedhe. Napa niku? Sayyid Husain dipun penggal sirahipun jonggonipun dinggo bal-balan telung dino telung bengi kulite tanpa lecet, rikmane tanpa bodol, gandane tambah wangi. Wonten niku dak hikmah sing luar biasa kira. Jenengan kula kok sirahe nggo bal-balan telung dino. Ya rambuté serane sing kandel blas ta. Kira. Kulite korak karep budal, badil gondone tambah sedep kira. Tambah wangi. Lah niku Sayyid Husain mulane. Niki teng Palestina nggih ngoten. Suwata sing dikubur niku setiap saat mambu menyak nopo sing paling wangi. Panjen suwata. Mulane benjing Sayyidus Syuhada niku nggih Sayyid Hasan Husain. Niku pimpinane wong mati Sayyid nang swarga. Sayyid Husain, Sayyid Hasan. Lah Allah nembe ngersakno ngoten. Ning kita tetep ndonga nggih isane mung Duma atas supatas Allah mangke maringi pertolongan dateng umat Islam secara umum khususipun sedherek teng Palestina. Ning aja dianggep wong Palestina susah. Aneh to nggih. Niku pemuda-pemuda ana 10 tapi enten sing ditangkap, malah guyu-guyu. Terima kasih mau diserahkan ke surga. Ya apa di betul ya, terima kasih. Apa diserah noreng swarga. Ya, terus tiang Palestina betul susah. Mosok Pak, apa dipateni ini kaya seorang susah. Lah ini kalau yang diarani kekuatan iman. Nyawa kok diserah no. Orang beda kali sahabat Abu Bakar, sahabat Umar. Nyawa sing gak ada toko ini kok diserah no. Malah nih,
tolok ukur wong mahabbah ring Kanjeng Nabi sing paling inggil nek nyawa wis siap nyerahno ring Kanjeng Nabi. Mulane sahabat Umar kalah satu langkah kali sahabat Abu Bakar. Sahabat Abu Bakar ditangkleti Abu Bakar, kaya apa senenge awakmu nang aku. Sahabat Abu Bakar matur Kanjeng Nabi, kula remen dateng panjenengan ngungkuli. Remene kula dateng bapak ibu, bojo, anak, donya, menungso sak donya termasuk nyawa kula. Denten sahabat Umar ditangkleti Kanjeng Nabi. Umar, kaya apa sikapmu lemu mencintai aku? Kula Kanjeng Nabi mencintai panjenengan ngluwahi bapak ibu, garwa, anak, bojo, kabeh wong sak donya tapi nek nyawa tasih dereng kula Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dawuh, Umar durung sempurna. Sahabat Umar dilu diangkat malih, Kanjeng Nabi sakniki kula sampun siap nyerahaken nyawa kula kangge panjenengan. Kanjeng Nabi dawuh, idzan ya Umar, idzan ya Umar. Nek iki yo, nek iki yo, maksude nek wis iso senenge ring Kanjeng Nabi ngalahno nyawane dhewe nembe sempurna. Idzan kamula imanuka, sempurna iman. Ayo saiki maca mawa donya, anak, bojo, wong tuwa loro, nyawa. Sing paling cilik napa donya ngene. Kula jenengan pun nate seneng Kanjeng Nabi ngalahno donyane. Sing paling cendhek iku, sing paling cendhek niku. Pun nate. Dereng ra. Nah, sing paling cendike urung mampu. Bila Kanjeng Nabi meluangkan uang lila ilah, lila telah. Dereng sakit napa malih kok ngalahno ling seneng ring anake, ring bojone, ring wong tuwa lorone, napa malih ring nyawane dhewe. Tesih tebe timbai sanget. Sing dadekno ana kekuatan besar bela Kanjeng Nabi niku kekuatan iman. Lah pramila tolok ukur cinta ring Kanjeng Nabi iku sepira wong mau ling duwe kekuatan besar bela dateng Kanjeng Nabi. Sering kula sampeake nek jenengan kepengen bolak-balik ini yo anggen jangan buka YouTube tah Facebook ya. Mahabbah cinta, al-mahabbah laha maknan zahir walaha maknan batin. Cinta itu punya makna zahir, makna batin, punya simbol dan hakikat. Zahirul mahabbah zillatun wa khudu'un amamal mahbub. Simbol cinta adalah rasa rendah diri dan hina di depan orang yang dicinta. Wa batinul mahabbah quwwatun 'azimatun fi daf'il mahdub. Hakikat cinta adalah kekuatan besar di dalam membela orang yang dicinta. Nggih. Niku mawon sing saged kula aturaken mugi dihayati supados wonten perkembangan anggene kula jenengan remen dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yes, kita malih matur nuwun dateng sedayanipun, ugi nyuwun maaf atas sedaya kekiranganipun. Saderenge daharan donga rumiyin, monggo kula suwunaken dateng panjenenganipun Habib Syafiq. Saking kula lan sedaya keluarga, putra-putra sing derek ngaos teng mriki, ugi ingkang derek rutinan, ingkang derek panitia, nak menawi wonten lepate nyuwun agungipun maaf. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan wa fihi mahyuka fi mazida. Ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wa 'azimi sultanik.
subhanaka la nusi sana kama alaika anta asna sana nusi Allahumma bihajil fatiha wa sabi masyani anta tahalana bi kuli khair wa anta imilana mu'alataka li ahli khair wa antatna li ahli khair wa anta fadana wa uladana wa ahlana taitana min kuli fitnatin wa mihnatin wa bu'sin wa dhir innaka wa li kuli khair wa mu'bini kuli khair mutafafidu li kuli khair ya rahman rahimin ya rahman rahimin ya rahman rahimin Allahumma inna nas'aluka ridhaka jana wa na'udhu bika min sa'atika wa nar ya Allah biya ya Allah biya ya Allah biya usil khatima ya Allah biya ya Allah biya ya Allah biya usil khatima ya Allah biya ya Allah biya ya Allah biya usil khatima sallahu sayyidina Muhammad anna khairah sallahu sayyidina Muhammad anna mawalu Allahumma ya da'in al-fadri al-bariyah ya basitul ya da'in al-adiyah ya sahib al-mawahi bisaniyah salli ala sayyidina Muhammad al-khairul wa rasajiyah وَفِرْ لَنَا يَدْرُمَا فِي هَذِهِ اللَّيْلَةِ اللهم صلِّ وسلِّم على سيدنا محمدٍ صاحب التاج والمعراج والبروق والعلم والدفء البلاء والوباء والمرض والعلم اسمه مطهر معظم منور واسمه مكتوب مرفوع موضوع على الله والقلم سمسي دها تدري دجا نور الهدى مصباح الظلام عبد القاسم سيد القانين وصف عيسى قلين Muhammad ibn Abdullah Sidil Arab Al-Najam Nabil Haramin Mahbubun Lidrabil Masrikin Wal Maghribain Ya Ayyul Mustaquna Lini Jamali Sallu Alaihi Wasallimu Taslima Allahumma Salli Wasallim Wa Barik Alih Rabbana Habbana Min Azwajina Wa Duryatina Kurata Ayyun Wa Jalla Mulaqina Imama Rabbana Atina Fitni Hasanah wa fi mantasana wa kina da benar wa kina da benar wa kina da benar bil qabul wa tamami kulli sul wa ila hadratir rasul Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al fatiha Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi syakir hamdan 'amina hamdan yuqbilu bika min mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wa 'azimi sultanik subhanaka wa sisanaka ma hamdan la tuqala alhamdu hatta tarda. Wa lakal hamdu idha radit wa lakal hamdu ba'da ridha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahu haqqi sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad nas'aluka ya Allah salamatan fid din wa afiyatan bil jasad wa barakatan fil ilmi wa rizq Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a waftah lana ya Allah futuhal arifin futuhal anbiya wal mursalin wa najina ya Allah min syarri qawmi dhalimin wa min syururi anfusina wa sayyiati a'malina nas'aluka ya Allah kamal ittiba' li habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam dhahiran wa batina ya Allah kita sekali kembali ke pengenal unika ya Allah ngerti ngalahkan rasa mahabbah kita dengan kanjeng Nabi ya Allah ngerti ngalahkan rasa cinta kita dengan kanjeng Nabi ya Allah panjangkan dada sakar ya Allah pun kau kembalan dalil tahun 20 kita remen datang kanjeng Nabi dan kanjeng Nabi ya Allah purun ngakoni kita sebagai umat ibu ya Allah menjauh dan yang yaumul mahsar kita berikan untuk syafaat ibu ya Allah berikan untuk syafaat ibu ya Allah mulai wantan yang maksar, wantan yang mizan, wantan yang syirat lantas dijak sarang-sarang lepet surga panjenengan ya Allah ya hannan ya manan ya man idha su'ila a'ta wa idha stu'ina'an nas'aluka bi barakati hadzal istima' ya Allah an taj'alana wa awladana wa talamidina tilmidatina min ahli sa'adah fi dharain min ahli al-ilm wal amal wa min ahli al-Qur'an wa min ibadika salihin ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما رب اجعلنا مقيم الصلاة ومن ذريتنا ربنا تقبل دعاء ربنا افتح بيننا بين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا اغفر لنا والإخوان سبقنا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا الذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم بحق سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد بارك هذا المعهد واجعل أهل هذا المعهد
من أهل الخير وأهل السعادة وأهل فردوسك يا الله، وافتح لنا ولهم فتوح العارفين فتوح الأنبياء والمرسلين، وادخلنا وإياهم يا الله في زمرة علماء العاملين مخلصين المتقين. وصلى الله على سيدنا محمد وصحبه وسلم رب العالمين. وذكر النبي وإلى حضرة محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Panitia sing bagian ngajeng diparingi wijuan sing disokno niku kalih mangke diparingi ember loro sing toyane agung-agung sing paling ngajeng mriki nggih. Acara selanjutnya kesehatan. Monggo.